Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa kadzalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahaditsi wa yutimmu ni'matah yutimmu ni'matahu alaika wa ala ali Yaqub kama atammaha ala abawaika min qabl wa yutimmu ni'matahu alaika wa ala ali Yaqub kama atammaha ala abawaika min qablu Ibrahim wa Ishaq kama inna rabbaka alimun hakim. Inna rabbaka alimun hakim. Laqad kana fi Yusuf wa ihwatihi ayatul lisailin. Laqad kana fi Yusuf wa
warhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah aw madzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi wa kadzalika lan kaya mengkono ya tabika milih ing sira sapa rabbuka pangeran sira sapa yo wa yu'allimuka asal katane alama apa alama ilmu wa yu'allimuka lan mulang ing sira wa yu'allimuka mulang sapa rabbuka ing sira min ta'wilil ahadisi saking takwile hadis iku impen. Jadi Nabi Yusuf dipilih oleh Allah sebagai penafsir mimpi. Wa yutimmu asal katane tamama. Jadi tamat apa? Sampurna. Wa yutimmu lan nyempurnaake sapa rabbuka nikmatahu ing nikmate alaika ing atase sira ka sira nek kum sira kabeh nek hum wong nek hunna padon wa ala aliyakub lan ing atase keluargane Yakub ana arep jenenge Yakub di kama atammaha kama kaya atammaha apa mang tamma atammaha nyempurnake ha ing nikmat lho iso sajane zaman iku maknane sithik-sithik kuwaya tok ae kaya tok pokoke maren ala ing atase abawaika lebab aba situ na abawaika jamak bapak-bapak sira mingka belu saking Ibrahim ing wa Ishaq lan di Ishaq melok ngaji kak bolos piye Ibra gak melok Ibrahimovid inna rabbaka sak temene pangeran sira iku alimun ngalim alim maha mengetahui nek alamaru nek alim maha melajarine alim ulama hakim apa bijaksana
Ngene kula ingsun milih sira. Ngene kula pangeran sira milih ing sira. Mulangi takwile impen lan Allah wis nyempurnakake nikmate ing atase sira lan keluargane Yakub kaya oleh Allah nyempurnake marang bapak-bapakmu sadurunge Nabi Ibrahim lan Nabi Ishak. Jadi Allah mengabarkan tentang ucapane Nabi Yakub marang anake sapa jenenge? Nabi Yusuf. Sak temene Allah iku wis milih marang sira. Lah kok ero? Mergo apa? Nabi Yusuf diketokno ana pira? 11 bintang bulan lan srengenge lan rembulan sujud. Nah iki berarti orang terpilih iki gak sembarangan wong ngipi ngono iku. Lane ya deloken sampean ngipi apa? Lek ngipine rusuh tok wis teko setan iku. Ana kisahe ya ngene iku mang bendina iku ngipine ngono tok. Ngerti ngono tok? Nggih. Apa? Ngipi sing teles-teles iki lho. Kok saulan pisan ngono bendina ngipi ngono tok. Ha iku ngipi teko setan. Dadi bendina kramas. Mergo mari ngipi teles. Dadi ana wong wedok sing bendina wis ngipine ngono tok. Wong lanang ya ana ya. Ro masalah apa? Ditenana ya. Iki adape di kamar mandi. Di kamar mandi ku ana jin, ana lanang, ana wedok. Nek sampean adus gak ndonga, nek jin wedok roh aurate sampean terus cinta karo sampean akan datang dalam mimpi. Jadi ana wong wedok ya ngono, mergo nalikane adus gak ndonga. Lah nek gone jeding iku akeh jine, ana jin lanang, jin wedok. Ya apa dongane nek mlebu nang kamar mandi? Hubusi wal khabais, elek lanang, elek wedok. Lah dikono ana jin lanang ketok cewek adus, ketok aurati. Terus dicintai, teko dalam mimpi. Iya lek saulan pisan bendina ngono iku. Dadi ngono iku. Lah nek sapa Nabi Yusuf ngipi ketok lintang tempat yang tinggi, matahari tempat yang tinggi, bulan tempat yang tinggi. Ada ngipi ngene iki berarti ya suatu keistimewaan iki. Mulane abahe cerita, wis aja cerita nang dulurmu ya. Kok sampean direkayasa men. Lah ya apa wong lintang srengenge bulan padha sujud. Kadzalika yajtabi karabbuka. Ngene iku ya pilihane
Allah gak angger wong dipilih. Wa yu'allimuka min ta'wilil ahadits. Jadi apa? Isa mentakbirkan takbir mimpi, tafsir takwile mimpi. Kula kok ngipi ngeten ya napa tafsire? Oh ngene. Iki tak terangno sapa critani Ibnu Abbas apa Anas ngipi prasane dicowokel wong loro. Kate dicemplungno sumur. Tapi sumur kok tutupan. Akhirnya diceritana nang Nabi ngerti ya. Sumur iku neraka. Lah supaya gak kecemplung neraka ya napa? Aja ninggal salat lalu. Sing pasti 5 waktu aja sampai bolong, botang. Nek kepingin selamat, ya aku mau. Terus, wa ya'limuka min ta'wil, terus mang wa yutimu nikmatahu 'alaika. Akhirnya aku menyempurnakan nikmati ngatai sira Nabi Yusuf dengan apa? Risalah, dengan kenabian. Sehingga menjelaskan kama atama ala bawaika min qablu Ibrahim wa Ishaq. Jadi kaya Allah menyempurnakan nikmati atas Ibrahim karo Ishaq. Mulane Nabi Yusuf iku Ibnul Karim. Anake wong sing mulya. Al-Karim Ibnul Karim Yusuf bin Yakub bin Ishaq bin Ibrahim. Inna rabbaka alimun hakim. Sak temene aweku ngaweruhi hai siyaja'ala risalatahu. Kepada siapa Allah mempercayakan risalahnya Allah. Terus laqad kana yakti fi Yusufa ing dalam ceritane Nabi Yusuf wa ihwati lan dulur-dulure Nabi Yusuf apa? Ayatun pira-pira ayat lisailina. Bahasa ini saya jadi soal. Apa soal itu? Pertanyaan lisailina kanggone wong kang takon. Mulane gini surat Al-Mumtahinah ya apa iki? Laqad kana lakum fihim uswatun liman kana yarjuwa wa ya'mal akhirah wa dzakara wa kasira. Adirangi Mumtahanah kiri atas. Ayat ke 6. Temen ana ing dalam cerita Nabi Yusuf lan dulur-dulure iku minangka ayat tanda bukti kekuasaane Allah marang wong sing padha takon. Jadi setiap cerita dalam Al-Qur'an likulli nabain mustaqarrun. Surat apa itu? Setiap cerita, setiap naba mustaqarrun gon tetep. Dari setiap cerita yang diceritakan dalam Al-Qur'an iku ana nggone.
Jadi setiap cerita ana panggonane. Surat Al-An'am 67. Likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Al-An'am 67. Jadi setiap cerita ada tempatnya. Wa sawfa ta'lam lan bakal ngaweruhi sira kabeh. Cerita swarga ya ana nggone, cerita neraka ya ana nggone, cerita Nabi Yusuf ya ana nggone. Cerita Nabi Musa sing tenggelam ya apa? Ceritane sapa? Firaun tenggelam ya ana nyatane, ana buktine, ana panggonane. Ceritane kaum Adi adab dene Allah ya ana panggonane, ana ceritane. Panggonane sapa? Kaum Sodom sing diadab dene Allah ya ana panggonane likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun bakal ngaweruhi. Wis, ada pertanyaan? Karena sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Ya pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusyur. Orang tua, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidil istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Aqulu laka bi ni'matika alayya wa a'udzu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'alana sabra tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.